Metu sedina awan nganti sore, golek MBG gratis ning tangga desa sing lagi sedekah bumi. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, dina iki Mbak Titin entuk undangan ning nggone tangga desa sing lagi acara sedekah bumian Cah. Nek ancene acara sedekah bumi kaya ngene iki, mesti ramene pol Cah. Jenenge ae desa duwe gawe. Dadi ya ngene iki, potret sedekah bumi ning daerahku. Lho, ramene pol kaya ngene iki Cah. Nek ning daerahmu nek wayah ana sedekah bumi, ya rame kaya ngene apa ora, Cah? Ngene iki biasane sing ndek omah sedina sadurunge wis ngabari tanggane, kanca-kanca lan dulur-dulure kongkon mara ning acara sedekah bumi. Wis tangu bengi sak desa ngalamat wetenge warak ya, Cah. Lagi teko dikei jaminan. Terus panganane ya digewek prasmanan kaya ngene, njipuk sesuai seleranem, Cah. Apa ae ana kabeh karek milih. Nek ngene iki jenenge rak ya MBG tenan, makan bergizi gratis. Tapi ora kanggo anak sekolah tok lho ya. Piye kok ora seneng sing mertamu? Wong Jisugoye fulle kaya ngene. Cocok ora cah? Ngene iki mara dolan mangan wareg muleh.